matur monggo. Kita panjatakan pujo lan puji syukur. Dumatanipun Gusti Agung bilih kula lan panjenengan. Saged awuh makempol wontenipun Bapak Kasun kanthi boten wonten alangan setunggal kewara. Kadyas maraji ing kawandikan. Nugroho nesko antuk nyawasing Gusti tuku mandi wonten ing jiwa kula. Matur dhumatipun Bapak Puspika saking Kecamatan Sukosewu saha sastanipun ing Ngrobati. Lan matur Bapak Lurah Pangbading Raja Dusun Brejo Kidul saha saprakan ugi ing Ngrobati. Untuk semua gimatur dumadipun panembahan wa sepuh bini sepuh yang tubuh dahat tidak lupa pelan matur dumadipun Bapak Sobing Lohormati suprabai kadang lo wado budo miloi ini kulo cuman toko ngadep untuk sopan jenengan nongko sulihipun jenipun Bapak Kasun soho perangkat duit poro masyarakat poro ombo ewan dini jenipun Bapak Kasun adalah poro perangkat soho masyarakat poro ombo ingkalah miko kagon kerso utawi kagon ajar dini hajanipun poro masyarakat poro ombo hamayu hayuning dawono hanaluri adat jawi ing kasebut sedekah bumi utawi bersih dusun. Mugi-mugi anggenipun dinipun Bapak Kasun dalah Bapak Perangkat hanang saturaken adat jawi tansah pikantuk kanugrahipun Gusti ing Maha Kuwasa ing jagat rinten kelawan dalu ing dipun suwun para masyarakat. Hana mongko karaharjan kemakmuran dalah keselamatan. Beliau dipun suwun dipun para masyarakat para-para. Sadiripun dipun Bapak Kasun dalah Bapak Perangkat. Hana mongko saged nelakaken gedhene para lewat itu tanpa upami. Dini meroko sakrawuh pilihan diri mengibat diri mahargiani anginipun jenipun poro masyarakat poro rombo kaguan kersu semuanya rugi jenipun Bapak Kasun dalam Bapak Perangkat ugi matur sembah nuwun sangat dua tempat jenipun poro arawu utai poro tamu pilih karoyo-royo rawuh dan niko hadirik sabianto arupi bondo tenogo soho pikiran ayo ini pun Bapak Kasun dalam Bapak Perangkat boten sakit balis menopo namun Gusti Agung eka balik balis dumateng penjalanan sami semanoki berawu Bapak Perangkat soho jadi Bapak Kasun ugi nyuruh agung yang sama dro paksami yang langkong agung dini menopo agung ini pun paling papan putai palanggahan ikan roh muju prono dateng penggani menopo tamu kulo ikan nyuruh akan agung yang sama dro paksami semangat rugi roh telah dinongko wakili pun poro pendarat putai poro sinoman menawi to agung ini pun paling unjukan putih jajaharan yang tasih pantun hangepok singgul dateng bos toko penjaringan utai kirang sopan satu lipun ulogi ikan nyewonakan agung yang samudro paksa semuanya ulogi ulo dah manu solumra menunggasi pun agin ikul matur ulogi nyewon agung yang samudro paksa ini ucapipun ucapi pun
mati ing tanpa jinati kok kathah ketingal mami yo sepindah malih kulo nyatui samudra pak sami bilih jaluk menika kula dereng saged manggi tamu menika setunggal boko setunggal nanging salam taklim kula dhumateng panjenenganipun para rawuh putih para tamu mugi tansah sinandhung kembang cempaka sapayung agung gedhe minangka dados pengayomanipun para rawuh putih para tamu bilih sowan ngantos ing sak kunduripun mangke andherekaken banyu mili boten wonten alangat setunggal kewo menika kula suwun kanthi sanget akaturaken bebungah utawi caos pripun jaluk mereka pinengahipun saya karawitan gongso lokanonto yang kasebut wahyu taruno budoyo asli saking kabupaten Bojonegoro telatah kemayang kat kemangan Juwono pur wahyu taruno budoyo ingin dipot semua bijirupun bapak Ki Irimo juru pengedang yang jaluk mereka kasut dipun rokomas warsiwe kanti milo suwoko kasta dinipun Adimas Supariyadi kairi suwantenipun sorting sampun gumelar lan gumelar kados dinipun glunduk amangsa kasta menika asri saking tlatah Burumbung niki sore kepedhemah ning kuwe enak pol nggih lho saestu kula boten kok gunggung niki enak sanget pokoke aja diubah-ubah nyetele ngeten iki pokoke mangke ngantos esuk cap jempol sip niki piatur berhubung mas ibu oh iya beriki mawon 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 kini jiwi jiwi kaipo saking duwi widho wati duwi loro widho sugih wati swara kados kuarang gorong kali itu sugih swara ingat sisi itu para pripun mira cendhare pripatipun kocak ngridri abinipun manggis kakang esipun hanut jwat marati menawa anggone sampun kodhang kaloka saindenge kulo swantara ing tanah Jawa ing nami kusuwun ngarep Nipas Jasmi asli saking kabupaten Bojonegoro tlatah Bubulan kadhemangan Cancuk ing sisih lor alisipun hanjeri pangkung nanggal sisan kerepun bangkir pakutan pun kuning nemu kiri cahkan pun semunar hamleri kardus pinjut perinya jawa menemu gimana kondisah pun kondang ik nami kusuman kayu ni mas indah supriyanti saking kabupaten Bojonegoro tata kemayan kademangan bakulan nami kulo Darko masuk kok bodoh lari jari mas Darko mati mau boten bambu mas Darko cek iya kan pol nembe umur 35 barang mas monggo kita pasang ini jangan takkan anggungnya kukilo jalmo kukilo menikah mano jalmo menikah mungso barang mas monggo kita ini jangan takkan anggungnya kukilo jalmo nanti sepuluh nanti sama cekap semantan buat manajer beda ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dun kaulo dun ding selamat kok tidak marang gono ngejepunnya kok tisah sono pak gelaran atau berbisan sepoko thank you.
ceplok ne lama yen dituturi mbok sing padha nurut yen thank you.
Sekar Sari sampun kalah. Jane serampat tok Pak nggih, Sekar Sari niki imbuane. Nggih. Mergo sindire regane ya larang, pramugarine ya larang dimboi ora apa-apa nggih. Nggih, ngoten iki nggih. Ya biasane mau serampat tok. Sadiripun langsung ngihitan pertunggu. Kula atine hangrat cek gending iling-iling. Kagem pangurmatan kaki lanini danyang ingkang mbawaksa wonten ing ora rombo. Sapa wae sing gelem tombok danyang ing kono rejekine bakal melimpah bakal akeh. Sapa sing gelem tombok danyang niki mengke piantun mriki tandurane yo apik-apik ora kareh ning apa tikus amblas kabeh. Nggih. Monggo mangke niki diseseni kali danyang mriki. Monggo Pak. Monggo Pak Wo toboke danyang Pak Wo diwarai. Terima kasih.
Aduh, kira-kira Pak Nosariman ini seneng gurakabra. Siar-siar ini harus ingin sebenarnya. Udah coba ya. Makatan kalau mau menggah ini. Kakek pangrupatan kaki lain dan yang ingin berokso. Wonten ing tlatah para rombo menika sampun ngramahan. Wancinipun tabuh sedasa. Langgesan bareng kawitan gedhog ngramahan. Gedhog angka setunggal duwe napa sono iki? Taliare. Oh, taliare niki dereng gedhog kan. Setunggal tok. Oh, nggih. Ngangge taliare niki nggih. Oh, nggih. Padha sedherjo. Sik nakno gedhog engko sik. Dan kita lihat itu. Eling-eling tolak belak. Terima kasih.
kok lo bro.